Jadi sembayangnya perlu kok pamer ke ora. Musolane neng omah kan mesti neng buri, neng tengah. Ora neng ngarep dhewe to. Salat, poso, zakat, haji niku dinggo latihan ben kowe dadi apik apa kuwine sing kok pamerke apik. Ngibadah mahdhoh kepada Allah itu ibarat dapur. Di situ kita goreng kelakuan kita, di situ kita godhog mental kita supaya suguhannya kepada orang lain menjadi menyenangkan orang banyak.